Menu masakku hari ini ana tumis labu siam, wortel, karo nan ayam ya. Lah untuk labu siam iki aku tukune wis mari kethokan ngene, dadi penak wis gak usah ngethoki yo ya. Lah mari ngono untuk wortele tak kethoki dawa-dawa kaya labu siam memang ben gak iri nek sitok dawa sitok kotak kok ora gathuk. Lah mari ngono untuk perbumbuane iki ya mok swimpel dirajang-rajang ana bawang bombay, karo ana bawang merah. Lah nek ana bawang merah berarti kan ya ana bawang putih, dadi sitoke baik, sitoke ya jahat ya. Lah mari ngono tak kei kunir ben supaya engko gak patek amis ambune, ben tambah seger, tak imbuhi karo nan laos, tak iris-iris ngene wae. Ben tambah pedes, sepedes mulut netizen, tak kei lombok abang, mbek tak kei lombok karo lombok setan ya. Lah nek wis bar dirajang-rajang kabeh, mari ngono terus tak entepno wajan, tak kei minyak goreng, tak gongso bumbuku kabeh iki mau ya, tak gongso nganti ambune seger, nganti layu, maro tak cemplungno wortele mau, tak soki banyu ben rondok medhuk sithik ya. Lah nek wis rondok medhuk mang iwake terus dicemplungno. Iwak pitike iki meng aku nganggo bagian sing paha. Cukup setengah kilo wae wis ora sakake-akeh. Lah mari terus tak cemplungno labu siam memang tak imbuhi duda sithik ketoke mang kok kurang agung dudoe. Lah mari wis tak kei seasoning iki ana saos tiram. Saos tirame aku cukup pakai 1 saset wae gak usah akeh-akeh, terus tak kei uyah karo nan gula. Wis gak usah tak tambahi penyedap, menurutku sih wis enak ngene iki. Terus tak masak barek mewedhuk kabeh mateng. Mari ngono terus tak gawe sarapan, tak gawe bontot anak-anak sekolah iki rasane yo witu ngono lho cah, manis gurih.